simbah niku kan nalika bayi lahir niku kan dipun paringi papat batur nek ngarane. Nggih. Dan niku sejatosipun niku napa nggih wujud napa mboten kados Kakang Kawah Adi-ari getih lan puser niku wujud napa mboten? Nah, niku wujud. Tapi maksudipun kan wonten tembung sederekipun ingkang lair sareng sakwat ingkang dados sareng sedalu. Nini monge kaki monge alahe dewane. Lah niku. Wonten nek jaman rumiyin wonten ingkang dipun sebut kalian yang sepah kan ngoten niku wau. Nah, niku sejatosipun niku ingkang wujud menika kala wau nggih ingkang dipun wastani Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser. Selamat datang di Lentera Jawi, tempat di mana misteri, mitos, dan legenda terungkap dengan cara yang belum pernah Anda bayangkan. Subscribe sekarang, nyalakan lonceng notifikasi, dan temukan kebenaran di balik cerita-cerita yang melegenda hanya di Lentera Jawi. Ngoten nggih. Tapi sejatosipun ngaten, sejatosipun Mas. Niku ingkang dipun wastani sedulur papat lima pancer niku. Niku wau mboten saged dipun sebutaken setunggal salah setunggaling sebutan. Jeneng si mulai jabang bayi ngantos dumugi manungsa ngoten nggih. Nek jabang bayi niku mulai saking alam kandung. Lah nek manungsa niku sampun dateng alam donya ngoten nggih. Niku mboten saged dipun sebutaken salah sawijine ingkang dipun wastani sedulur papat lima pancer. Sebabipun ngaten. Nek ingkang wujud niku namung batur ngoten nggih. Dados ingkang wujud niku kenging dipun wastani batur. Dadi bature lair sing bareng sakwat karo si jabang bayi ngoten nggih. Dados benten melih lho niku. Terus benten ya. Benten batur kali sedulur. Nah, benten nggih niku benten. Dados mungkin pun salah salah paham. Dados batur ingkang dipun sebut sekawan menika kala wau nggih menika wau sebutanipun nek jaman kala rumiyin sederekipun sekawan ingkang lair sareng sakwat. Lah niku namung batur. Ngoten nggih. Dados nek baturipun wujud Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser niku Kakang Kawah Adi-ari terus Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser nggih. Nah niku wujud. Niku wujud tapi niku batur. Lah niku nggih niku batur. Mboten kok niku sederek. Ngoten nggih. Dados kedah saged nyelahaken maksudipun ngoten. Niku mboten namung sekawan. Ugi wonten ingkang gangsal. Ngoten. Dados Kakang Gondo, Kakang Rasa, Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser. Nah, niku ingkang dipun wastani sederek. Dados ingkang Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser niku maksudipun batur. Dados menawi Kakang Gondo, Kakang Rasa, Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser niku dumunungipun sampun dateng sederek. Dados Kakang Gondo, Kakang Rasa menika mboten wujud. Ngoten nggih. Nek Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser niku wujud. Tapi nek dumunung dateng gangsal perkawis menika kala wau menika mboten saged dipun wastani niku sederek. Niku batur. Dados niku sampun dumunung dateng sederek. Ngoten. Lah dene sederekipun menika kula wau kan pun matur menawi mboten saged dipun sebutaken salah setunggaling sebutan. Ngoten nggih. Niku kathah sanget seduluripun menungsa gesang wonten ing alam donya. Ngoten. Dados seduluripun menungsa menika mulai saking sekawan gitu. Sekawan ingkang dipun wastani nggih menika Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser niku terus minggah dateng sederekipun gangsal. Kakang Gondo, Kakang Rasa, Kakang Kawah Adi-ari Adi Kethok Puser. Lah terus minggah malih nggih menika aran-aranipun ngaten. Sederekipun sekawan.
kalimo badan kanem nyawa 7 guru 8 sinampurna 9 sah 10 suci 11 tinari. Ngoten nggih. Dados sejatosipun sederekipun menungsa menika kala wau wonten sekawan welas tambah kalih dados wonten 16. Lah niku ngoten. Dados wonten 16. Mangke menawi panjenengan badhe nderek nangklet masalah sedulur sekawan ingkang saged dipun wastani mengke ringkesipun tembung mengke badhe kula maksudipun badhe kula arani sederekipun sekawan gangsal pancer ngoten nggih. Lah niku mengke menawi sampun ringkesipun tembung ngoten sederekipun manusa menika sejatosipun wonten 16 ngoten nggih. Dados sekawan kelima badan kanem nyawa 7 guru 8 sinampurna 9 sah 10 suci 11 tinari ngoten. Lah sederekipun 12 niku wau terus minggah dateng sekawan welas menika ingkang manggen dateng dinten kalih rinten lan dalu jangkepipun 16 dados sederekipun 12 terus sekawan welas ngantos 16 ngoten. Lah dene ingkang dipun wastani sederekipun sekawan 5 pancer niku menika menawi sampun sedaya nglampahi sederekipun ingkang sampun dipun paringi maksudipun aran-aran sederekipun sekawan 5 badan ngoten nggih. Dados 5 badan menika awujud sampun wujud raga lan sukma kanem nyawa. Nah, kalimo badan kanem nyawa nggih. Kanem nyawa menika kala wau menika awujud sampun dipun isi nyawanipun. Terus 7 guru. Nah, menika kala wau. Dados niku sampun salah paham niki saking istiadat, mboten saking agami nggih. Dados kedah saged nyelahaken lho. Nggih. Kedah saged nyelahaken. Menawi saking agami niku nyangkut babakan saking sederekipun gurunipun menungsa menika nek saking agami nggih ingkang dipun wastani Kanjeng Nabi Muhammad menika gurunipun tuntunanipun ngoten niku nggih menika saking agami. Niki cuplikan ngoten mawon nggih. Lah terus menawi ingkang sekawan menika saking malaikat niku. Nah niki mboten saking agami. Dados mulus saking istiadat Jawi ngoten nggih. Dados menika ingkang dipun wastani sekawan 5 badan menika awujud badan wadak menika sampun sampurna. Dados menawi saking 6ipun menika dateng kelima badan kanem nyawa menika ingkang dipun wastani sampun keparingan nyawanipun. Nah terus 7 guru. Lah menika kala wau dados ingkang kula critakaken notok dateng angka 7. 7 menika menawi saking istiadat Jawi menika ingkang dipun wastani 7 guru. Gurunipun sinten? Nah menika kala wau. Menawi ingkang kula tampi sejarah kula saking lampah mulai saking Ponorogo ngantos kula tapa 2 taun niku kula manggihaken guru kula ingkang dipun wastani guru kula nggih menika awujud dewa sekawan. Dados pun salah paham lho nggih. Menika saking istiadat Jawi, mboten saking agami. Ngoten nggih. Dados benten-benten lho niku. Dados mungkin jelas benten niku ngoten. Nah, niku saking gurunipun menika saking para dewa ngoten. 7 guru nggih. 8 sinampurna ngoten nggih. Dados menawi sampun saged maksudipun ngertos dateng sinten to sejatinipun gurunipun
menika kala wau ngancik dhateng sampurna. Ngoten nggih. Dados menawi sampun sampurna menika nujunipun dhateng 7 guru 8 sinampurna 9 sah menika badhe dipun sahaken gesangipun wonten ngalam donya. Ngoten nggih. 10 sukci. Nah niku. Keadaan si Jabang Bayi menika dipun sahaken 9 sah menika kala wau, dipun sahaken dhateng donya menika kala wau niku keadaan suci. Ngoten nggih. Dados nggih dereng nglampahi dosa, dereng nglampahi napa mawon niku keadaanipun suci. Ngoten nggih. Niku ingkang nomor 11 nggih. 10 suci menika kala wau. Lah dene minggah malih dhateng 11ipun. 11ipun tinari. Maksudipun tinari menika kala wau menawi tembung ingkang gampil dipun tampi menika kala wau badhe menawi sak menika lho niku tembung ingkang gampil dipun tampi menika dipun tari mawon. Ngoten maksudipun. Dados kalian gurunipun, kalian ingkang nyiptakaken awujud dados manungsa, nah niku dipun tari mawon. Kersanipun pripun? Ngoten. Dados menika keadaan tasih suci, nggih, tasih suci, terus tinari. Nah, keadaan tasih suci niku dipun tari mawon. Badhe tumindak pripun jenengan wonten ngalam donya. Nah, menika menawi badhe tumindak sae, menika nggih badhe ngunduh sae. Menawi badhe tumindak ala, ugi badhe ngunduh cilaka. Menika kantun tergantung anggenipun milih, anggenipun tumindak menungsa kala wau. Ngoten.